Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula Dr. Andes Haji Suharsono, Bupati Bantul. Tan sedaya nayaka praja ing Kabupaten Bantul sumrambahipun sedaya kawula ing wewengkon tlatah Kabupaten Bantul ngaturaken mangayubadya tingalan jumenengan dalem ngarsa dalem Sri Sultan Hamengkubuwono ingkang jumeneng kaping sedasa ingkang kaping tigang dasa sepindhah. Mugi Gusti kang akarya jagat tansah paring karahayon dumateng praja dalem, karaton dalem, garwa dalem, putra putri wayah dalem, sentana dalem, abdi dalem, sumrambahipun dumateng kawula dalem ing Ngayogyakarta Hadiningrat Dirga Yuswa mugi rahayu sagung dumadi. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.